Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratul hadirin, pemirsa GRS Media dimanapun anda berada, rahimakumullah. Alhamdulillah, kita sudah memasuki pertengahan bulan suci Ramadan. Kita sudah masuk kepada episode ke-16, yakni kita memasuki malam ke-16 di bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan semua amal ibadah kita di bulan Ramadan menjadi bukti kecintaan kita, menjadi tanda bahwasanya kita dijadikan oleh Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'du. Pemirsa GRS Media dimanapun anda berada, rahimakumullah. Alhamdulillah, kita sudah memasuki pertengahan bulan suci Ramadan. Kali ini di kajian Ramadan Kitab Arba'in Nawawi kita sudah masuk pada episode ke-16, yakni kita sudah memasuki malam ke-16 di bulan suci Ramadan ini. Mudah-mudahan ibadah kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baiklah, seperti biasa sebelum kita lanjutkan kajian, kita bacakan suratul Fatihah untuk pengarang kitab, untuk kiai dan guru-guru kita, untuk orang tua kita, dan untuk semua hajat kita. Terkhusus hajat kita, mudah-mudahan semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi ulumin fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Episode ke-16 ini kita belajar hadis ke-31 dan ke-32. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul hadi wassalatsuna. Hadis yang ke-31 ini datangnya an Abil Abbas Sahal bin Sa'id As-Sa'idi radhiyallahu an. Dari Abil Abbas, beliau menyampaikan, Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyampaikan ada seorang laki-laki yang datang, yang sowan kepada Rasulullah, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kemudian dia menyampaikan, ya Rasulullah, wonten sahabat dawuh teng Kanjeng Nabi, wonten sahabat sowan dateng Kanjeng Nabi, kemudian beliau matur, wahai Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, dullani ala amalin, tunjukkan kepadaku, beritahukan kepadaku suatu amal. Idza amiltuhu ahabbani Allahu ahabbani nas. Tunjukkan kepadaku suatu amal sing pundi lek kula niki nglakoni amal niki, ketika saya mengerjakan amal ini, saya akan dicintai oleh Allah dan dicintai oleh manusia. Dari awal ini kita bisa menangkap bahwasanya sahabat-sahabat Nabi itu orang yang senantiasa haus akan ilmu, haus akan amal soleh. Jadi lek sahabat Kanjeng Nabi niku mboten purun, amal-amal sing biasa-biasa niku mboten purun. Wis napa tanglet amal, tanglet napa njaluk wasiat dikei,
dilakoni njaluk maneh, dikei dilakoni njaluk maneh, terus sampai amal sing paling dhuwur niku selalu dikejar oleh para sahabat. Berbeda dengan orang-orang di akhir zaman, berbeda dengan orang-orang zaman sekarang. Seperti kula jenengan iki lek dikei amal didik, lakonono poso saulan misalkan, niku abote gak karu-karuan. Poso Ramadan padahal wajib nih, poso Ramadan. Oh, angel gak karu-karuan. Poso Rejab, poso Sunnah Senin Kemis, dikai ngonten tok niku wis cukup iki ae ngonten kira-kira. Tapi lek sahabat mboten, oh kurang nemen, kurang hebat. Sampai wonten sahabat dugi malih niku dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas. Pundi Kanjeng Nabi amal nopo? Amal seperti apa yang sekiranya ketika saya mengamalkan amal ini, Allah niku cinta dengan kula. Allah itu cinta kepada saya dan saya juga dicintai oleh manusia. Jadi mboten tanggung-tanggung, kepingin dicintai Gusti Allah, nggih kepingin dicintai makhluke Gusti Allah. Lantas faqala, Kanjeng Nabi jawab, napa jawaban Kanjeng Nabi? Izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fima indan nas yuhibbukan nas. Jawaban Kanjeng Nabi izhad niku zuhud. Kerjakan kezuhudan, zuhud kan fid dunya, zuhudlah engkau terhadap urusan duniawi, maka yuhibbukallah, maka Allah akan mencintaimu. Kemudian wazhad dan zuhudlah fima indan nas, terhadap semua perkara yang ada pada diri manusia. Zuhud iku maka yuhibbukan nas, maka manusia akan mencintaimu. Haditsun hasan rawahu Ibnu Majah wa ghairuhu bi asanid hasanah. Jadi kita di hadis yang ke-31 ini, yang pertama adalah mengajarkan bahwa kecintaan Allah itu bisa kita peroleh dengan meninggalkan kecintaan kita kepada urusan duniawi. Jadi lek kula jenengan niki gelem ninggalno cinta nang urusan dunya, Gusti Allah bakal cinta. Artinya napa? Zuhud niku napa sih? Zuhud niku lek menurut Ibnul Qayyim, beliau pernah menyampaikan az-zuhdu tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Ibnul Qayyim menyampaikan zuhud itu adalah meninggalkan perkara-perkara yang tidak ada manfaatnya, sing boten wonten manfaate blas kangge urusan akhirat. Pokok sing gak ono hubungane ambek akhirat iki tinggalno. Yang tidak ada hubungan kaitan dengan urusan ukhrawi niki aja dikerjakno po. Bukan berarti zuhud niku enggak arep dunya, mboten, tetep arep. Sebagai manusia itu kita tetap cinta pada dunia. Napa? Seneng. Nggih, butuh nggih. Kula jenengan butuh mangan, zaman sakniki gak ono sing gratis. Ngisi ngoyo mawon bayar sakniki. Biyen 2000 sakniki mundak. 5.000. Parkir mawon mboten nonton sing 2.000 sakniki, minimal 3.000. Standar 5.000. Mundak kabeh. Rega minyak tambah gak karu-karuan mundake. Bensin, bahan bakarnya BBM, mundak kabeh. Pertamax mundak, Pertalite angel. Lu sakniki mundak kabeh, berarti butuh pada dunia butuh. Akan tetapi dinamakan zuhud adalah ketika kita bisa meninggalkan dunia, yang mana dunia ini bisa melupakan kita kepada Allah. Meninggalkan kecintaan kepada dunia. Seneng ya seneng, tapi ojo nemen senengi, ojo nemen cintai sampai dioper-oper. Zuhud itu menjadikan manusia meninggalkan dunia sebagai prioritas utamanya. Dunia niku duduk nomor setunggal. Kepingin, seneng nang duit, tapi duit duduk yang paling utama. Memang semua butuh uang, tapi tidak semuanya bisa dibeli dengan uang. Kabeh niku bayar kabeh.
kabeh niku butuh dibayar, butuh dikei dhuwit, butuh dunya, tapi enggak kabeh niku saged dibayar ambek dunya. Maka tidak boleh ketika manusia hanya mengutamakan, memprioritaskan kecintaan kepada dunia yang sehingga dia melupakan kepada Allah. Saking asiknya kerja, pekerjaan apa boleh? Boleh, wajib. Pekerjaan itu wajib, kudu. Sampeyan lek gak kerja nggih mboten nglakoni napa jenenge ikhtiar. Sampeyan lek gak kerja sampeyan zalim teng anak bojo, teng keluarga. Khususnya tiyang lanang niki. Khususnya wong lanang lek gak kerja nggih zalim, kudu kerja. Tapi jangan sampai pekerjaan kita itu bisa menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala, apalagi sampai melupakan kita kepada Allah. Zuhud niku ketika menghadapi dunia hanya sekedarnya mawon, sak cukupe mawon nggih. Sak cukup gawe mangan, sak cukupe gawe napa jenenge, gawe keperluan rumah tangga. Lek duwe anak bayi, tuku popok cukup, tuku susu cukup. Lek bojone meteng tuku susu, ibu hamil cukup. Lek wonten lek ana ya aja dipaksono. Terus gawe banyu tajin mawon padha ae wis. Tapi lek wonten enggak berhamburan-hamburan. Apakah zuhud itu hanya untuk orang miskin? Mboten. Apakah zuhud itu hanya untuk orang yang tidak punya pekerjaan? Tidak, bukan. Orang kaya pun harus zuhud. Orang kaya pun bisa untuk zuhud. Kata sahabat Kanjeng Nabi kata sing sugih. Sayyidina Utsman ibn Affan niku sugih. Tapi mboten duwe napa-napa. Artinya napa? Kekayaan beliau itu dinafkahkan di jalan Allah. Lalu bagaimana? Mungkin lek yang non sewu tiang miskin atau tiang boten gada atau orang nggak punya itu lebih mudah untuk zuhud ketika dia mau qanaah, ketika dia mau nerimo, nggak sambat, nggak ngersulo, lebih mudah. Lalu bagaimana dengan orang yang kaya? Apalagi sing sugih nemen terus ya nopo? Maka ketika orang kaya, zuhudnya orang kaya adalah dengan memperbanyak sedekah, dengan memperbanyak menginfakkan hartanya di jalan Allah, nyumbang masjid, nyumbang madrasah, nyumbang pondok pesantren, nyumbang sekolahan yang tidak mampu, nyumbang orang-orang yang tidak mampu, bandani arek yatim, bandani wong fakir miskin, bandani wong duafa, bandani orang-orang tua, jompo, orang-orang janda tua, ya, janda tua sing gak duwe, aja bandani janda sing nom mawon, janda sing nom sing duwe maneh kaya apa? Nggih, janda sing tuwek-tuwek niku khususaken pun. Terus ono orang membutuhkan dikasih, orang butuh dibantu. Ada apa saja keperluan agama dibantu, ono wong ngaji dibantu, ono wong apa jenenge, ono wong hataman misalkan dibantu, semua dibantu dengan kekayaannya. Maka itulah zuhud bagi orang yang kaya. Orang kaya ketika memamerkan hartanya maka dia tidak zuhud, mboten zuhud. Orang kaya ketika dia jor-joran koyo nang YouTube niku banyak, di YouTube itu banyak, di TV juga banyak, di kehidupan nyata juga banyak wong sing padahal wong ini ku mek loro, sak omane ku mek wong 4 lah ambek anake, tapi mobile ono 5 10. Niku berlebih-lebihan. Maka dia sama sekali tidak zuhud, mboten zuhud jenenge. Masih duwe akeh tapi nggih sacukupe. Ya pemangan niku nggih wis nggih tangan siji. Mosok ate mangan tangan loro dilebono kabeh ngeten nggih mboten enak ta. Wis mangan niku ya cukup tangan siji, tangan tengen. Ngombe nggih cukup tangan siji, aja sampai ngombe loro. Mangan pesene ngombene 5, wong siji, iwake 8, segone 2 wakul. Pangan dhewe lah niku mboten. Tamak niku. Tamak jenenge. Maka orang tersebut jauh dari zuhud. Dan ketika kula jenengan iki kepengin dicintai mbek Gusti Allah, zuhud to. Nang donya niki zuhud, aja dioper nemen-nemen. Nah, sekali lagi niki kula ngomong ambek awak kula dhewe niki. Saya sedang ngomong dengan diri saya sendiri. Aja nguber-nguber donya ae penggaweane.
Kau nak kain sing dioper dunia, tok bendino sing dipikir ya apa carane oleh duit, ya apa carane iso apa dunia, ya apa lek sampai aku gak nemu duit, ya apa lek sampai aku dipikiri nemen lho niku iso ngelalekaken teng Gusti Allah malah berbahaya. Tidak boleh seperti itu. Kita memikirkan dunia seperlunya mawon. Sing penting iso gawe mangan, anak bojo, iso bantu keluarga, bantu wong tua, bantu dulur, bantu tonggo, sudah cukup, apalagi. Gak perlu sampai dikejar-kejar, bahkan sampai nipu wong, bahkan sampai korupsi. Ini kan gara-gara dia tidak zuhud sama sekali. Orang bisa berkorupsi karena dia tamak. Kenapa dia tamak? Dia tidak pernah mau mengamalkan yang namanya zuhud, meninggalkan kecintaan terhadap duniawi. Wonten salah setunggal sahabat niku sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari niki tiange sakjane nggih sugih, dia harusnya berpangkat, tapi dia mboten purun, dia nolak. Diberikan pangkat, beliau menolak. Bahkan beliau itu termasuk sahabat yang paling kritis. Lek ono sahabat niku sugih, dadi pemerintah dikritis oleh beliau, dikritik banget oleh beliau. Hati-hati, dunyamu oleh dapat dari mana kamu harta itu? Apa yang kamu gunakan dengan harta itu? Kenapa engkau menumpuk harta? Pokoknya wonten pejabat sing penggawe numpuk harta niku wah diomeli kali sahabat napa Abu Dzar Al-Ghifari niki diomeli. Kok cara sakniki niku wonten pejabat, misalnya wonten pejabat anggota dewan, bupati, gubernur, wali kota, bahkan presiden, macam atu-atu pun pejabat RT RW, camat mawon. Nek sampai ono camat napa jenenge camat omahe gedhong, nggih ono Pak Lurah, Pak Inggi omahe gedhong, apik. Lho niku lek ono Abu Dzar Al-Ghifari entek niku diurus niku. Kok iso petinggi omahe sakmene gedene, Pak Lurah omahe sakmene gedene, kendaraan sakmene apike, sedangkan warganya masih banyak yang tidak mampu. Lho niku dibahas niku. Saking kula gak wani ngoten mawon. Jane nggih akeh petinggi-petinggi niku mesti omahe gede-gede. Ya, minimal halaman niku saarat-arat pun. Niku diuper. Bahkan aja petinggi wis kiai ae wis, kiai mawon. Ono kiai napa jenenge? Kiai sing gak tau ngaji tapi nggih, kiai sing gak tau ngaji, sing gak jelas jeluntrungane moro-moro donyane saarat-arat. Gak ketok kerja itu nyono syarat-syarat. Wah niku jauh dari zuhud. Lalu ya nopo lek wonten kiai, misale kiai sing temenan, kiai sing bener-bener kiai kemudian beliau sugih, apakah beliau tidak zuhud? Nggih mboten. Mboten. Wonten dawuh, wonten criyos zaman singen kula cilik niku ceritane Kiai Hamid Pasuruan. Mbah Hamid Pasuruan niku seorang waliullah. Niki lek mboten salah nggih, ditakoni kalih salah seorang santri atau tiang tentang enak nggih Kiai dados jenengan, mobile api, tumpakane enak, tenang uripe, gak soro kerjane, kemudian duwe akeh, enak dadi Kiai niku pokoke. Akhirnya kalih Mbah Hamid beliau diajak, ya wis ayo melu aku numpak mobilku. Mobil nopo ngoten kula supe. Apik mobil niku wis mobil mewah lah. Tolong gawokno iki cekelno iki. Iki cekelno kopi iki. Cekelno ya. Cekelen ya. Nggih. Nggih Yai, cekelen wis. Aja sampai numplek ya kopi iki. Aja sampai utah titik, aja sampai utah. Nggih Yai. Pun dijak. Embong nggih, embong jenenge embong macam-macam kan, wonten sing lurus, wonten sing ceklongan, wonten sing wonten polisi tidur, wonten belok-belok. Lek tepak lurus enak, tepak ceklongan cedar. Iki bingung santri iki. Lho, oh sampai lugur iki. Oh sampai lugur. Dicekel terus fokus terus santri niki nyekel kopi niki. Awas. Sampai tutut tenggene ditangleti ambek kiai niku wau. Ya apa, Jong? Rasane mobil gue enak. Mboten enak ya, mboten kroso ya. Lho kok iso? Nggih kula bingung fokus niki menjaga cangkir kopi ini supaya enggak jatuh. Saya enggak bisa merasakan nikmatnya atau enaknya naik mobil jenengan. Kiai mesem. Ya wis ngono iku aku. Ya wis ngono iku para kiai. Ketokane tok enak, tapi senyatane yo durung tentu iso nikmati. Nah, artinya napa? Ketika seorang kiai
Ketika ada seorang kiai dimanapun itu, siapapun itu kiai, niku pasti sing dipikirkan niku umat. Jadi kita husnuzon, lek ono kiai soge duduk kok kiai kedonyan mboten. Napa malih kiai sing mboten soge? Mboten saged ngrasakno niku sing dipikiri ngaji tok, sing dipikiri umat tok, sing dipikiri santri tok. Dan apakah beliau tidak bersedekah? Nggih sampean mboten semerap kan? Makanya ojo nuduh. Jangan memfitnah. Oh kiai-kiai iku lek kiai sing temenan nggih, rajane sedekah, rajane bantu. Aja maneh nang anak bojone dhewe, nang anake wong teng santri teng umat kabeh niku dibantu saking gak cerita-cerita sampean. Nggih beto, aja dipadakno kiai ndek ambek pejabat iki aja dipadakno. Lek pejabat kan wis jelas dhuwit niku. Dhuwit do erek dhuwit. Erek dhuwit. Kongkon ngaji nggih enggak, kongkon ngajar nggih mboten, kongkon ngrumat umat nggih mboten. Tahu sampean ketok pejabat sampean mudhun nakoni kaya Sayyidina Umar ngoten. Wis mangan apa durung sampean? Lek durung tak kei beras. Ana beras entek tak kei, ana duwe entek tak kei. Niku Sayyidina Umar kaya ngoten. Lah ana pejabat kaya ngoten baru sip. Dalek ana pejabat misalnya embonge bolong-bolong gak tau mudhun, yo gak tau didelok. Daerah banjir tok. Niki anu nggih. Pejabat umum wis pokoke, mboten bahas salah satu daerah, mboten umum. Lek ana sing ngrasa nggih alhamdulillah mboten napa. Embonge bolong dijarno, yo gak ditempel-tempel wis dijarno bolong tok sampai jalan 1000 lubang dijarno. Banjir dijarno gak ngurus. Dolek ono pejabat gak ngurus kaya ngoten. Hati-hati sampean. Untung saiki gak ono Abu Dzar Al-Ghifari. Kok ono panas kupinge sampean. Niki kula kate niru saking sik durung wani kula sian. Hati-hati, zuhud to sampean. Duwe sampean iku akeh. Deloken rakyate sampean. Sampeyan delok wargae sampean. Wis mangan apa durung? Kekurangan apa mboten? Ini bukan hanya untuk pemerintah tapi untuk semua orang, khususnya kangge kula kiambak. Kira-kira kula niki wis mari sudah bisa berbuat apa saya? Sudah bisa melakukan apa? Lah kan ngoten. Ojo dunya tok, intine izhad fid dunya yuhibbuka Allah. Niku ojo ngurusi dunya tok, sing penting sampean gak keluwen mari. Nggih kerja banting tulang sing penting sampean gak keluwen, maksudnya gitu. Jangan kerja berangkat isuk mulai bengi sing penting anak sampean iso mangan, bojone sampean iso tenang sudah cukup. Gak usah aku kepingin duwe iki, kepingin lo omahku tingkat 8, kepingin kendaraanku 5 10, mboten perlu seperti itu. Maka sampean kaya ngono Gusti Allah gak cinta lho. Gusti Allah mboten cinta. Makanya Gusti Allah niki jarang napa Nauzubillah min dzalik, muga-muga mboten. Cuman rasa-rasane Gusti Allah niki mboten cinta teng kula karena kula selama niki cinta dunia tok. Ya wis bahas kula dhewe mawon pun. Bahas saya sendiri saja wis biar enggak membuat kuping panas orang lain. Kula niki nemen cintai teng donya, sing diuber donya tok. Kan kaine donya. Engko wayahe ngaji ditinggalno hanya gara-gara donya. Engko ana undangan pengajian dipilih, iku sing nyangoni paling akeh tak tekani, sing nyangoni titik engko wis kari-kari. Duh niku gak dicintai Gusti Allah. Nek sampe kula kaya ngonten ana dai-dai kaya ngonten wis gak kira dicintai Gusti Allah. Naudzubillah. Sing ngamplopi akeh sampean tekani, sing gak ngamplopi akeh sampean tekani, sing gak ngamplopi blas ya sampean tekani, ngamplopi amplop kosong ya sampean tekani. Gak usah ngamplopi cuman matur suwun tok niku lho sampean tekani. Maka itu sambung kepada berikutnya, wazhad fi ma indan nas yuhibbukan nas. Lek sampean kalau kalian kepingin dicintai oleh manusia, maka zuhudlah terhadap apa yang ada pada diri manusia. Artinya nopo? Artinya adalah sebagai manusia kita ini cenderung tamak. Tok mim ain melendung kabeh huruf niku tamak. Maka dengan kita zuhud, kita akan menjauhkan diri dari sifat tamak. Dengan kita mengerjakan zuhud, menjauhkan kecintaan pada dunia yang berkaitan dengan manusia,
Kita akan menjauhkan diri dari tomak, mboten medit. Lek wis tomak niki saged didoi, mboten medit, mboten korupsi, mboten kedunyan. Ana bantu wong ngene set wani piro. Niku. Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Gubernur, Pak Wakil Gubernur, Pak Wali Kota, Pak Wakil Wali Kota, Pak Presiden, Pak Wakil Presiden, kula nyuwun tolong, nyuwun dibantu ngene-ngene, Pak Menteri, Pak DPR, kula nyuwun tolong. Ayo wani piro? Bapak Ibu kula nyuwun tolong untuk masjid saya ini bagaimana gini-gini. Ya wis gawe proposal. Ojo lali ya potongan 50%. Waduh niku melentung sampean wetengi meneh-meneh delok enggak saiki meneh nang akhirat. Enggak saiki, enggak nang donya nang akhirat kene. Nek sampai ono niki bali nang pejabat maneh wis kula mawon wis kula misalkan dijare tolong mbek Bang Gus niki anu nyuwun bantuan damel masjid. Damel niki ya wes sampean gawe proposal ya tak tanda tangani tapi lek tutup pejabat mau sesuk teken kula nggih wis ngene wis tak kei memo ae tak kei memo kok tak titip nang pejabat tapi ojo lali iki potongan 50% sampean 50% sing nggawa 50% terus sampean potong maneh 20% gawe aku sing kono potong 20% gawe aku waduh niki tomak niku tidak zuhud. Kalau sampean seperti itu sampean nggak akan dicintai manusia, dibenci sampean oleh manusia. Mboten kok niku ahli korupsi misalkan, niku ahli proposal misalkan, tapi kok dicintai orang. Nggih, sing cinta niku sing ketokane tok mawon butuh. Lek gak butuh nggih cari muka. Nggih, lek gak cari muka nggih diancam dan lain sebagainya. Makanya koyo-koyo cinta padahal mboten kira seneng wong koyo ngonten. Tapi kok sik kepilih mawon, kok sik dadi mawon. Misalkan niki, kula gak nyebut merek nggih. Misalkan niki, kok sik dadi ae. Jare potongane akeh, jare korupsi, jare tukang nekek, jare ngene kok sik dadi ae. Pun kersanipun. Jangan-jangan itu istidraj dari Allah. Naudzubillah tambah bahaya niku. Yen sak waya-waya mek Gusti Allah dijabut, oh pun gulung-gulung. Naudzubillah. Pun kersane lek wonten tiyang kaya wonten kersanipun. Ini untuk kita, untuk saya, untuk sampean, untuk panjenengan yang mau mendengarkan, yang enggak mau silakan di stop, yang mau mendengarkan saja. Kula mek sampean zuhud teng urusan menungso. Artine napa? Ojo medit-medit nang wong. Ojo sampai lek sampean mampu nggih, lek sampean mampu ojo sampai gak bantu nang wong. Apalagi ketika sampean berlebih-lebihan dalam harta atau dalam kemampuan, ojo wedi-wedi, ojo eman-eman nolong wong. Ojo eman, ojo wedi entek. Duweke ojo wedi entek. Lek sampean duwe sampean tolong. Lek gak duwe ya sampean dongakno. Pun sesimpel niku. Simpel urip niki simpel. Sampean duwe sampean kei, gak duwe yo sampean bantu apa pikiran gak kuat sampean bantu bantu tenaga gak kuat yo sampean bantu donga wis tak dongakno ayo aku gak mampu apa tak dongakno sampean hajate ndang ketekan keinginan sampean ndang terwujud tak dongakno mawon pasti akan yuhibbukan nas manusia akan mencintai akan seneng nang sampean tapi lek sampean nekek-nekek uang ngidek-ngidek uang nyiksa wong ya sampeyan teluk dhewe lah nggih fantazir sa sampeyan teluk dhewe ya gak nang donya ya nang akhirat terus gak repot nggih gak nang donya nang akhirat makane aja medit-medit sing omahe dukur-dukur niku sing omahe bertingkat-tingkat aja medit-medit lek ana tangga teko sampeyan trimo bila perlu sampeyan parani tangga niku lha niki kula sing dereng saged insyaallah kula belajar kepengin marani tangga ndeloki tangga lek ana tangga teko sampean takoni lek sampean iso bantu sampean bantu lek gak iso sampean dongakno aja sampean ilokno sampean dongakno wis kula dongakno mawon nggih kula sepurane durung iso bantu pun aja dilokno tangga njaluk tok ae ngemis ae sik sehat wis ngemis kabeh dilokno aja mboten sae niku mboten sae lek sampean wong biasa lek sampean ustaz atau sampean tokoh ketika sampean ditokohkan oleh orang ada orang meminta bantuan sampean bantu ojo eman ojo medit wah kata dikonang di dunia kok medit temen gak kira digo mati dunia niku lek sampean pejabat ojo nggoroi wong nggih
terkhusus pejabat dimanapun Anda berada, lek wonten tiyang bantu jaluk bantuan, memang benar-benar butuh bantuan dan sampean mau membantu, ojo wonten potong-potongan. Kayak winginan ini berita rame niku kata sing kena niku. Padahal kayak madrasah niku. Masya Allah, kayak madrasah niku lho. Di badok kayak sih heran ah. Nah bakal kurang ajar ngoten niku. Kayak madrasah niku sumbangan kayak madrasah sih di badok. Madrasah pundi ya sampe delok dhewe beritae wis. Copo ae ya wis wonten mawon. Pokoke wonten ada kejadian seperti itu. Tidak membuka aib tapi memang ada kejadian seperti itu. Ada orang-orang yang kedunyan, ono wong-wong niki sing serakah, wonten tiang-tiang niki sing tomak sampai menghalalkan segala cara demi mendapatkan harta, demi kecintaan dia terhadap harta, maka dia akan dibenci oleh manusia dan juga pasti akan dibenci oleh Allah. Maka izhad zuhuto. Sing hati-hati nang urusan dunya, sing hati-hati nang urusan duit, sing hati-hati nang urusane menungso. Insyaallah mudah-mudahan kita selamat, zuhud selamat. Nggih belajar mboten saged langsung, masih kula niki dereng saged terus belajar, tetap belajar, terus belajar. Jangan sampai menggantungkan kecintaan kepada dunia saja. Dunia ya penting, dunia ya butuh, tapi dunia enggak segala-galanya. Uang enggak segala-galanya. Bukan segala-galanya, walaupun segala-galanya butuh uang, tapi tidak semuanya bisa dibeli dengan uang. Harga diri kita jangan sampai tergadaikan oleh uang. Kehormatan kita jangan sampai bisa dibeli oleh uang. Okay. Berikutnya al-hadits tsani wa salasun, hadis yang nomor 32. Ini hadis yang sangat singkat sekali. An Abi Sa'idin Sa'd bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu an, dari Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu an, bahwasanya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Gusti Kanjeng Nabi niku qol dawuh la dororo wala diroro. Jangan sekali-kali membahayakan manusia, baik disengaja maupun tidak disengaja. Sampean bahayani wong niku nggih nglarani wong, nggih bahaya nang wong. Sengaja gak sengaja jangan. Itu adalah larangan. Haditsun hasan rawahu Ibnu Majah wa Daruqutni wa ghairuhuma musnadan wa rawahu Malik fil Muwatta mursalan an Amr bin Yahya an abihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam fa asqata Aba Sa'idin wa lahu turuqu yuqawi ba'daha ba'dan. Jadi di hadis yang sangat singkat niki Gusti Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita untuk tidak membahayakan siapapun, baik itu disengaja maupun tidak disengaja. Bahkan di dalam syarahnya Arba'in Nawawi itu disebutkan jika ada doror, itu wajib dihilangkan. Jika ada doror atau membahayakan orang lain yang tidak disengaja, itu wajib dihilangkan. Dan jika ada diror, membahayakan orang lain yang disengaja, itu juga wajib dihilangkan plus wajib diberikan hukuman. Kenapa? Karena membahayakan orang lain dalam keadaan disengaja. Contohnya nopo? Contohnya doror nopo? Contohnya doror misalkan wonten banyu nggih, wonten omah nggih, omah dua talang banyu niku mancur atau peceren. Gak sengaja niki, peceren bocor kenai omahe tonggo niku doror niku, bahayani niku. Tapi mboten sengaja niki. Tapi lek sampean misale got kak nemu dalan wis tak buat nang tonggo wae got iki misale. Lah niku diror. Maka itu membahayakan yang disengaja. Atau misalkan ngancam sampean, awas kon lek nurut nang aku, kon tak kampleng. Kamu akan saya bunuh, kamu akan saya siksa, kamu kalau nggak nurut sama saya pecat. Itu bahayane mboten angsal bahayane wong niku mboten angsal. La dororo wala diroro. Sampeyan sengaja maupun nggak sengaja niku mboten angsal. Lalu hadis ini menjadi rujukan banyak sekali bab niki kata sing ngrujuk teng hadis niki. Wala dororo ojo bahayane kelawan gak sengaja, wala diroro ojo bahayane kelawan sengaja. La dororo wala diroro, sengaja gak sengaja ojo bahayane menungso sampean. Wis salah. Sengaja gak sengaja ojo bahayane menungso.
bab muamalah, bab jual beli, la dororo wala diroro. Sengaja gak sengaja ojo bahayani. Bab nikah, menakahat niku la dororo wala diroro, ojo bahayani nang bojone. Ojo bojone disiksa. Ojo bojone dilarani tok, ojo bojone dilamak, misalnya wong wedok nglamak nang wong lanang. Wong wedok ngampleng wong lanang ngampleng wong wedok, la dororo wala diroro. Ojo bahayani. Mbuh sampean sengaja, mbuh sampean gak sengaja, ojo. Jangan melakukan perbuatan yang membahayakan orang lain. Gusti Kanjeng Nabi mensyiarkan agama Islam ini kepada sahabatnya, sahabat kepada tabiin sampai ke ulama, kepada kita para umatnya. Ini mengajarkan bahwa agama Islam itu tidak membahayakan siapapun. Agama Islam itu tidak berbahaya sama sekali, bahkan jauh dari kata bahaya. La dororo wala diroro. Kita dianjurkan, kita diwajibkan, kita diharuskan untuk tidak membahayakan siapapun. Gak oleh kalau gawe ngantem niku gak oleh. Ono gawe ini lho, sik gak oleh sian. Lek ono cara liya. Ojo nyiksa. Mboten wonten sakniki, penyiksaan iki mboten wonten. Apa malih disengaja nyiksa wong nang dulule, nang tanggane, nang kancane, la dororo wala diroro. Ojo bahayani sinten berbahaya. Agama Islam agama yang damai, agama Islam agama yang santun, agama Islam agama yang indah. Ajaran agama Islam itu ajaran yang paling indah. Maka jangan hianati ajaran Islam, jangan kotori ajaran Islam dengan perbuatan-perbuatan biadab, dengan perbuatan-perbuatan bengis, dengan perbuatan-perbuatan yang menyakiti orang lain. Nggih kaya wong gak zuhud niku wae lho, niku doror niku. Ana njak sumbangan dipotong sak monten niku doror. Dipotong pira mawon niku nggih doror. Wong harusnya hak. Wonten bantuan misalkan BLT atau bantuan apa? Bansos sik disuntik bansos niku gak doror maneh, bajingan niku wisan. Wis nemen dorore wisan. Doror diror wisan niku. Nggih. La doror wala diror sajane padha. La doror wala diror niku padha, wis padha-padha bahayani. Mboten angsal. Mboten angsal bahayani wong ojo, aduh ya Allah, ojo zalim teng tiyang nggih. Ojo zalim teng tiyang. Agama ini mengajarkan kita untuk menjauhi kezaliman. Sudah, mudah-mudahan kita dijauhkan oleh Allah dari sifat-sifat zalim, dijauhkan oleh Allah dari sifat-sifat doror, dari sifat tomak, dari sifat rakus, rakah dan lain sebagainya. Mudah-mudahan kita dimudahkan oleh Allah untuk mengerjakan zuhud. Mudah-mudahan kita dimudahkan oleh Allah untuk saling berkasih sayang satu sama lain, boten tukaran, boten ngelarani, boten nyiksa, nggih, boten nyiksa. Engko ana wong kate misale ana wong nyalon lurah, nyalon petinggi, waduh, disikat, disogok, rakyatnya diancam misalkan. Ojo miliku yo, miliku awas kon. Tak enteni mburi niki doror diror niki, ya Allah, bahaya niki. Sampai miliku, sampai iku dadi kon tanggung jawab, tak entekno kon. Niku sampai ngelakoni kaya ngonten, sampean kendel, sampean wani, sampean ngelamak nang kanjeng Nabi. Lek sampai kanjeng Nabi sampean lawan, kanjeng Nabi sampean lama, nauzubillah, muga-muga sampean ndang sadar, kula ndang sadar, sedaya ndang sadar. Mudah-mudahan kita semuanya dijauhkan dari hal-hal yang seperti itu. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mungkin itu dulu untuk episode kali ini. Kita lanjutkan di episode berikutnya. Sampai ketemu di esok hari. Mudah-mudahan masih tetap sehat, masih tetap semangat. Posone, darusane, terawene, sekabehane ibadah, terus semangat. Jangan sampai kalah oleh malas. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.